wedhus bendina ngarit ngarit sendiri ngurus wedhus sendiri ngopo-ngopo sendiri lah wedhus tenan. Cuy, kuwi ngopo ngarit kok karo nyanyi curhat karo suket po? Lah aku ki melampiaskan rasa hati kuwi. Lah ngopo? Lah wedhusku ki kena penyakit mak. Jadi atiku rada lara. Kok reti wedhus kok ndek penyakit pah? Bola bali sak goblok. Lah wingi iki bar tak priksake ning dokter, Je. Kowe lara bareng kok wedhus lara ning dokter. Lah mbok yo ben to, lah aku yo ngopo? Serik to mula dadi wedhus. Tak priksake ning dokter. Dia ora ngopo. Mula rasane jauh ngomong aku. Komen to aku cangkem kok. Ya wis tak bali mleh sik. Wis minggat to. Angkat